Baik, satu hal lagi ada ayang-ayang spesial buat rekan-rekan pemuda Om Mus. Dimas wong ayu tak calo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba Tribe senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen turung kapisa mung kang kuwasa Dimas Musti kaneng ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara sliramu isih nyawiji